Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sing dalu nanti ku sing kuwanan diri. Tiju suwe ora ketemu bukan sah binaringan karahayon ya dia. Ayo tak kere ake Lamis Topo Kau tunggu kawan
Eng sak mangkel ojo nganti gawe kelane ngati gawe cuane ngati tumprap reyo liane. Atur suwun nih, Pak.